Drama Joko Kendhil Mencari Cinta versi Satria Manunggal. Alkisah di sebuah perumahan Bayas, hiduplah seorang janda dan putra yang bernama Stephen William. Sampai usia seperempat abad, Stephen William belum juga menikah. Bukannya tidak laku, tetapi tidak ada yang mau. Karena Stephen William terkenal akan keburukan rupanya, sehingga dinobatkan menjadi lelaki terjelek sedesa Bayas. Karena itu orang menjulukinya dengan panggilan Joko Kendhil. Bagaimana ceritanya? Kita saksikan bersama-sama di Tratakan. Curhat oleh orang iki. Ngopo ya? Aku wis gedene semene. Umurku ya wis tuwa. Ning ngopo kok aku rong rabi lho. Duh Gusti, iki apa salahku to? Tapi ngapa? Cah cilik kok melu-melu. Iki rong mudeng apa-apa. Ya orang aku iki meh melu-melu. Aku ki yo gur pengen ngerti to, Mas. Kan aku cilik kan ya cilik awakku to. Ampuh. Mbuh. Piye to Mas e kuwi? Le, jam bagus. Kuwi ning endi, Le? Mas, galo dicelosi mbok kae lho, Mas. Mbuh, gas. Piye kuwi? Le, jam bagus. Kuwi ning endi? Oh alah lele digoleki mbok simbok kentar-kentur kadhe mau ora disauri meneng wae. Mari simbok bingung ngerti ra? Kowe digoleki ning isor longan ora enek, ning gentong ora enek. Bae ning kini dolanan kaya ngono. Lho kayu sing nang mburi wis entek kae lho Le, ndang golek kayu sik kono. Iya ki to, Mbok. Kuwi Mas kuwi kan mau omongan dhewe mbok kesambet apa kuwi mau ki to, Mbok. Wis tokno wae Masmu. Lho ning mburi kumbanmu jek akeh, ndang iku mbae sik kono. Lah piye lah aku nyamuke urung rampung lah empere wis gedene semene lho. Ya wis, gurene. Si mbok mumpung lagi apian tak sapune. Lah lah, mbok iki kok ya apian man. Ya nyenekno sapone ya, Mbok. Ya, ra popo lah. Suwon ya, Mbok. Ya, ndang dikumbahi, disikat aja ngasih suwek lho ya. Oh, alah lele. Kayu sini mburi wis entek kae lho Le, mbok ndang golek kayu sik kono. Eh Mbok, aku omong oleh ora Mbok. Omong apa Le? Ngene Mbok. Ngopo? Aku wis umurku wis tuwa Mbok. Hmm. Gek aku wis gedhe. Iya. Aku pengen rabi Mbok. Rabi? Iya Mbok. Rabi karo sapa to Le? Ya kuwi Mbok masalahe. Aku irung tuk jodoh Mbok. Wingi Mbok, aku melu cover boy. Cover boy. Kontak jodoh. Kontak jodoh. Iya, ning nyatane Mbok, aku ketemu katakan putus kae lho. Oh alah lele nasibmu. Sik Le, si Mbok arep takok. Kowe melu katakan putus sih, kowe karo sapa? Ora enek Mbok, gur karo manukku iki lho Mbok. Oh alah, gur karo manuk kok ya kowe melu katakan putus. Wis, sing sabar ya Le ya. Wis sabar pokoknya. Iya, Mbok. Wis, lho, kayune entek, ndang golek kayu sik kono. Iya, Mbok. Nek ngono, engko manukku channel kok nang ngemper ngarep ya, Mbok ya. Ngemper ngarep ngendi? Alah, nang ngemper ngarep kae nek cantelan kae lho, Mbok. Oh, ya. Cantelan memean. Cantelan memean. Iki wis mbapakan urung. Urung. Lha iki engko pakane opo? Sak-sake. Kacang lajaran popo ngene ora apa-apa.
Oh alah. Ya, wis ndang golek kayu sik kono, sak esuk. Ya, Mbok, nek ngono tak golek kayu sik, Mbok. Ya, hati-hati le nek kesandung masa lalu lho. Ya, Mbok. Ya. Kingko dipakani apa ya? Apa tak pakani sego turandip mau ya? Wis, Mbok, gampang lah engko. Hari berganti hari, Joko Kendil belum mendapatkan jodoh. Warga kampung pun kerap mempergunjingkannya. Dasar mbok de usil. Bagaimana kisah kelanjutannya? Kita kembali di Balai Duku. Sarapan. Alah iki ya meneh nek wis gremeng iki ngapa ta yu? Ngenteni tukang sayuran nang teko-teko ngono kok. Lah iya biasane ya meneh iki lewat kok urung lewat. Lali ya eh tang deng aku. Ora plaan. Yo ya ora. Kowe mudeng eh jenenge nek gosip anyaran lho. Apa ta yu? Yu ya meneh. Lah yo dik wae. Sip yo an. Alah kae lho anake kok Indun sing ngomah cedak sarian kae lho. Sopo aku ora ngerti yu. Sing jenenge dil-dil kae lho. Aku ora ngerti yu. Alah lah, sopo lali aku. Lah sopo malah mbedhek. Ya aku ki ora ngerti. Joko Kendil kae lho. Walah, anake pok Indun kae to. Ya kae wis tuwek ora entuk entuk ana apa jenenge? Jodoh. Lah kae ki raine kaya tuklan trembesi. Sopo sing arep doyan dicawet calanang kaya ngono? Nah iya toh. Yur sayur. Sayure yu. Sayure seger buger iki lho. Alah-alah, yur yur ditunggu barang kok. Dipilih-pilih kene yu. Ha. Iki kacange enak ora? Wah, kacange dawa-dawa kaya lanjaran jane lho. Kene-kene dipilih dipilih kene. Oh, kene iki dawa wis edak. Dawa dalan air mbayas. Nontonen kuwi tontonen. Lha lah iki lek ku nempel kok ngene yu welas iki kok banget kok iki kok. Ah yu yu. Cek seger-seger iki. Iya. Kuwi tak dipilih kene. Ini tak dipilih. Iya. Seger-seger iki apa? Glo iki anune dong punge engke yo asik ku ngemek kaya mang sore iki. Iki jeruk-jeruke yo aneh-aneh iki lah seger-seger kaya ngene. Alah jeruke. Botok-botoke go, botok iki. Botok botok pare iki. Ya jeruk-jeruknya dirasakne sih. Diparo lah, diparo. Neng bayar lho nggo. Pas itu, pas itu. Jane neng bayar. Lah kok gak bayar ki to? Kira-kira Joko Kendil kae entuk jodoh apa ora kae? Alah, ora paling yu ora. Wis wis esuk ya ngrasani tonggol. Alah lah, koyo lara glu nganti ana. Napa tak kakang? Lah. Cek padang ini toh, cek padang ini gak ngedik nae. Oh, rata kerennya, Pak. Gen padang. Iya, cewek itu apa, dok? Kang, sayurnya apa? Boe, Kang. Oh, boe toh, gini. Coba teka sama toko. Ini yuk, dipilih yuk. Milia yuk, milia. Apa, toko apa? Ki jeruknya, kok ngendik, Kang? Iki ke, lek ku nempel, kok ngene bulasi. Menang, Oba. Oh, ya lah, halah. Sekilonnya piro, Kang? Sekilone nek jeruk iki pira? Wis 8,5 karo kowe ora apa-apa yo nang desa. Larang ireng to, Mas. Mas. Ora kowe nembung ndoknya. Iki anu iki. Botok arep apa? Iki Nagasari ketok nek sik botok sik iki lho. Botok. Iki pecel iki. Iki pecel. Udu iki iki Nagasari iki botoke. Yu, anakmu itu kan iwak-iwak amis-amisan ngono dicocok. Bagus. Jelingu, kaya ngelak sekabih. Hei, mbak Dek iki aja rasan-rasan masku toh. Masku ki laris, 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 laris. Elek? Yo elek, yo jane yo elek. Lah tapi
yo kowe iki ora sah ngomong ngono kuwi. Kae masku lho, aku yo ora seneng nek mbok ngomongne iki. Loro. Ning ngopo to Kang? Iki lho, aku tuku sayur. Oh, sayur kowe iki. Oh ya, apa to, Yuk? Iki piro, loro? Kowe iki lak 8,5 kilone. Loro. Loro iki sing ngedoli kepiye ora loro? Iki piro iki? Loro ya loro ya wis 500 ngono e. 500. Lah iki ne piro? Iki. Heeh. Oh. Iki piro? 1000. 1000. Iki ne piro? Wis. Iki sak unting 3,500. Utang sik ya. Utang. Iya. Yo. Lah anakku mbok kon mangan opo utang iki? Bojoku ning ngenteni lho iki. Lah ora apa-apa sesek lewat to. Nah, ya wis yo. Sik ya. Ning sesuk tuku neh ya. Yo. Yo. Wes, iki piro, Kang? Iki 1000. Hmm. Iki, lha kok malah gede mau cilik lho. Yo ben kok kene milih. 1000. 1000 nek sik gede 1000. Wes, nyoh, jujul. Jujul iki pas. Jujul 1000. 1000 udah duitku gede kabeh kok iki kok. Yo wes ndi? Jujule ora enak yo, sesuk kowe mbok jeluki tempe ning karo rambak-rambak. Suwun yo, Kang, yo. Yo. Laris, laris. Esok itu ditukeh lho. Kowe pengen ora? Pengen ora kowe? Mie njeluk dhewe jajan. Nyoyu, iki sayur-sayur ijik dodong punge yo ijik lho. Mbok delok piye ngono. Keesokan harinya semua warga berkumpul di Taman Kota Mbayas karena cantrik memberikan pengumuman sayembara kepada seluruh warga bahwa putri-putri bupati akan dinikahkan dengan yang memenangkan sayembara tersebut. Bagaimana cerita selanjutnya? Kita kembali di TKO. Apa toh, Mbok? Aku mbok geret-geret kaya sapi wae lho. Wis meneng wae le. Iki enak woro-woro le. Woro-woro apa, Mbok? Woro-woro apa, Mbok? Tak goleke jodoh le. Jodoh? Heeh. Ya gelem aku mbok nek ngono. Yo, iki ceritane Pak Bupati arep jodohke anake loro le. Ngono, Mbok. Ya yo, Mbok yo, rono yo. Ya wis yo, rungokne ning ngono sik. Yo. Assalamualaikum. Kenali Pak Bu Cantri, ajudane Pak Bupati. Ini ada pengumuman penting dari Pak Bupati Sambirejo. Pak Bupati sedang mencari 2 ekor mantu untuk putrinya. Dengan syarat 1. Ntar ngopo? Perdap ta? Arep melu sandiwara. Pose, tak linggo se. Linggo sampe ya, Le? Iya, Pak. Dengan syarat. Kuwi arep ngopo neh kowe kowe? Ngene lho. Wes, santeng ya. Dengan syarat 1. Tampang tak jadi masalah. 2. Harus laki-laki. Yang ketiga, harus hidup. Barang siapa yang mau mendaftar, silahkan hubungi saya dengan cara ketik rek spasi gudang garam, kirim ke rumahnya Pak Narodo. Sekian info dari Bupati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes Pak, pun Mas. Itu nyetan kok. Bok, kena pengumuman nih Bok. Aku tak melu saya bayar oleh Rambok. Rambok boleh, ben kowe itu jodoh. Nek ngono aku tak melu ya, Mbok ya. Yo le, tak dongak nih nek. Yo, Mbok. Yo wis, nang ngono. Yo Mas, melu wae, Mas. Dir, kowe arep nyandi. Ya nyandi. Aku
arep melu saya boro. Duh, lele. Eh, kuwi sandal buat darmi ya tegok ning pecerane kuwi jiko iki piye? Sialan lele. Eh, sandalku yang ini iki. Ah, kaya ono kaya melu saya boro. Mulih sik, sepatu. Raimu jan ra kepenak. Melu aku sepatu. Dak. Gah, sandalmu selen gagah sok lho, sandalmu selen. Lah ngopo? Lah apa ora oleh? Ora oleh. Hehehe, anting-antingmu ngecek aku, lah, jan, racet lagi, cintu sih. Cicine, nyoh. Racet lagi, ini. Jan, rakepena anting-antingnya. Oh, alah lah. Apa aku harap melu sayemboro? Adil deh. Aku harap, harap melu daftar sayemboro ini? Iya, no. Iki. Gagah soraimu. Wah, bule budet-budet, pikir aku ini. Alah. Ulo gue. Melayu nyadi gigi. Temu urung. Eh, yo. Mangkat nora. Wes masih daftar tro? Yo, aku sih yo. Aku tak anu kene yo. Pak, aku melu daftar sayemboro Pak Bupati, Pak. Piye? Melu sayemboro Pak Bupati. Arep daftar? Oh, yo genah. Bandamu apa? Oke. Omah enek. Omah. Yo. Lemah sak patok. Sak patok? Patok tanggane. Omah tanggane. Terus, wis, wis. Pak, kusik. Aku tak bali dhisik. Masakanku gosong. Oh, iya, iya, Mbok. Anakmu, Mbok. Ayo. Anakmu kan, Mbok. Anakmu tinggalan dua. Ini piye ta, Mbok? Maklum, wis tuwa. Mboke kendel gaul. Medik mektung. Sik, le iki sik arep daftarke sapa? Ki Joko gede, Pak. Kowe arep daftar? Inje Pak. Ki Joko gede. Nggih. Ya, tak tulis ya Le ya. Nggih, Pak. Wis. Yo lanjut. Ganti aku. Sapa neh iki? Apa ora kowe rasah melu? Apa ngopo? Selek ki mburi. Kowe rasah melu. Lek ngarep. Lah apa ora oleh? Ora oleh. Kaya arep daftar. Ya. Apa iki? Weteng lho. Eh, iki mriku. Ora diso. Wah. Pak, kose. Kowe areng ngopo? Sumpah aku dredeg nek ngantek iki dredeg Pak Tra sumpah. Kowe areng ngopo? Kowe areng ngopo? Aku dredeg tenan lawan wong iki. Aku sik. Kowe kirim aku kene. Kowe areng ngopo? Kowe areng ngopo? Anu, Pak. Iya. Are ngopo? Ani, Pak. Apa ora mbok setuti? Pengen kawin karo anake Pak Bupati mau lho, Pak, jarene. Oh, ngono. Heeh. Wek wani munggah kene iki. Aku wis tenan, Pak. He he he. Wek wani munggah rene. Wek duwe bondo apa? Heh? Duwe bondo apa? Halo lah. Wah, aku kuwi anake gubernur kene iki lho. Ngaglik. Kowe? Heeh. Lah, kowe takon sak kene iki ngudeng aku kabeh. Oh. Masane iki. Gur kuwi. Ning omah ya duwe. Lho. Panter yang sadar SD kaya sopo sih duwe iku takon Mas Teguh. Mas Teguh. Oh ngene Mas Teguh. Aku tak kira nggo namu. Utuh. Wis sik jenengmu sapa daftar iki? Selak kancane nunggu. Jenengku sapa ya lali angge. Dalange iki sanu anu film Krishna Mukti rada dadi. Krishna Mukti rada dadi. Oh ya. Kok dadine kapan? Ya wis. Wis le ganti kancane. Heeh. Ganti aku iki. Daftar. Cah elek yo keri dhewe. Nangis. Kowe areng ngopo? Pak, salaman sik. Niki kula ajeng tumut sayembara, Pak. Arep melu sayembara? Nggih, Pak. Kowe rupamu ngono iki tenan? Nggih, Pak. Oh, jenengmu sapa, Cah Bagus? Joko, Pak. Joko? Nggih. Joko Mas Joko Kibot? Utuh, Pak. Kuwi luwih ganteng, Pak. Oh iya. Kowe elek kok ya, Le. Rujekene kerumangsane. Joko sapa? Joko Kendil, Pak. Joko Kendil. Iki khusus nggo kowe. Dil. Apa, Pak? Khusus nggo kowe enek password. Pokoke arep, Dil. Password-e apa, Pak? Engko diterokke ya. Ayo, Dil, tak tutup iki. Ngadep neng penonton. Iya, Pak. Pak Bupati, kula badhe tumut sayembara. Ihi, ihi. Iso ora? Iso no, Pak. Karo hormat. Karo hormat. Iya. Hormat sik iki. Ya sak-sakmu. Ya tak. Kesuwen kan. Pak Bupati,
kula ajeng tumut sayembara. Ehe, ehe. Wis. Ya pinter le. Ya wis jenengmu sapa? Joko Kendil, Pak. Oh, Joko Kendil. Ya wis, salaman sik. Hari yang dinanti pun telah tiba. Bupati cemas akan sayembaranya. Akankah bisa lancar sayembara tersebut? Langsung saja kita lihat di Lumbung. Mat, mumet, mikir negara, mikir anak, mikir bojo. Wingi apa tanduk kok melu-melu miter-miter iki? Bapak pusing, Dok. Kakean pikiran iki. Pak. Mikirke bojodanmu iki lho. Eh, laek kok ketok men anakmu kira payu ngono ora. Lah iya ta. Lah piye to, Pak? Wis beres urung? Cek, coba tak takokke santri. Cung, Kacung. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Piye, wis beres baru? Oh, sudah, Pak. Saya barone ta, Pak? Iya. Oh, udah. Saya sudah umumkan ke seluruh pelosok Sambirejo, Pak. Wis kabeh. Sampun, Pak. Tenang mawon. Kowe piye, Nduk? Wis siap, siap kabeh baru? Lah kira-kira kriteriamu piye? Aku pengene wong sik bagus, dhuwur, irunge mancung, pokok men saeleleke ya kaya aliando ngono. Nek kowe piye, Nduk? Nek aku sih ora usah neko-neko, sing penting soleh kaya Pak Teguh jane. Terus gemati, tanggung jawab. Ya pokoknya ngono kuwi. Wis saya ta Pak gendang dianyai. Sito sabar. Lah iya ta gendang ngono lho Pak. Eling-eling duwe Pak wis tuwek ya kaya ngene iki. Randangen ta? Wis tuwek, lemot sisan. Eh, aja ngono kuwi. Mecok mbiyen wong tuwa ya kaya ngono ta. Bagus siram kaya ngene lho. Lho. Bagus sih bagus apa? Gendang Pak. Ah, wis cepet gak dianyai. Tantri. Pripun, Pak? Ngajane iki wae. Oh nggih, Pak. Anak-anakku ora sabar kae. Oh nggih. Oke, Pak. Akhirnya sayembara pun dimulai. Para peserta berbondong-bondong datang ke Taman Kota Mbayas. Siapakah yang akan mendaftarkan? Kita langsung lihat saja di TKP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Cantrik. Langsung saja lomba mencari jodoh Pak Bupati. Peserta yang pertama langsung saja dari Kota Seduren. Dialah Joko Pamungkase Gede. Maju oleh tuduhno kadigdayanmu. Wes dang lingguan. Demikian peserta yang pertama. Langsung saja peserta yang kedua, tidak asing lagi dari Oro-Oro Randusari. Dialah Krisna Mukti Ra Dadi. Munggah oleh tutuhno
katik dayangmu. Dang, tak tunggu, tak tunggu. Bagus sih kaya ngene iki ya lagu iki kaya ngene blas. Ora nyaut blas. Malah guyu penyanyi iki ngopo to iki? Ganti ganti ganti. Sik, baleni. Sik ape? Mau tak copot jibot ya apa? Yo. Kedang. Demikian peserta yang kedua. Wis pilih gua. Tang niku. Seto iki wayu niku ngene iki lho. Umpang pak ora enek ya iki cek ning gilingan pohong. Wis niku se. Antri-antri kono jare. Demikian peserta yang kedua dengan penampilan yang sangat memukau. Langsung saja peserta ketiga alias peserta terakhir, dia yang mempunyai rodok piye ya rupane iki. Langsung saja Joko Kendhil. Wis ora ana harapan nek iki tenan. Dil. Moko Dil. Jo. Dil. Kembangi cekel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya enggak bisa apa-apa nih. Cuma bisa menyanyikan lagu. Ikut saya mboro iki aku ora iso apa-apa marai. Ya gur arep nyanyi. Nyanyi oleh ora iki. Leh, Gendang, ora usah nangis. Ya sik no. Ngantem ngecaku nih. Ora kok gua awas nih. Ditutupi. Aja kok ndak raketok. Ki arep nyanyi sik. Semu lagu yumu kaya bisa ngintut ke hatiku suwe raketemu dengan dimaranmu opo koe wes lali aku. Janjimu lan tresnamu kaya bisa mentrem ke hatiku suwe ra ketemu neng ngendi paranmu opo kowe wis kowe lali aku. Nyanyi tebong lho nggih. Ngomong ora ngono. Kok ngapus-apus. Lah ya mau ngakone ngono, sik akon Mas Tembong. Kowe rusuh mendi aku kalah mesti kok. Ya gen. Ya gur kuwi sesa tak nyanyike. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian peserta yang ketiga. Langsung saja pengumuman yang akan diberikan saya untuk Anda. Jo. Aku sik ping ya. Aku sasae. Rasa padu. Lepak ya gini pabrik pohon tenang. Kok ngerti kowe? Langsung saja pengumuman. Mas Teguh. Dari
hasil Pak Bupati, pemenang pertama jatuh pada Joko Pamungkase Gede. Alah iya toh. Alhamdulillah aku sing tengah toh. Kowe mulih men Dil. Ora entuk mbuh. Pegah. Mbok ya sedang. Yo kowe lha kowe. Apa ene apa? Ene apa? Kleru toh berarti. So, yo sorry. Yo men lha kowe nak no. Aku tadi isen. Pemenang yang kedua yang kita tunggu-tunggu. Langsung saja. Pemenang aku, pertama dialah Joko Kendil. Aku. Alhamdulillah aku menang. Aku itu jodoh bakale. Rusuh ram diwae teko karo mas tembong iki. Malah kaya ngopo kaya dodone kuwon iki ngopo kae. Lali, skenario ini lali. Dang mudir kono. Kene meneng aku. Dang pengawat re. Wis, wong kalah kok terus kaya ngono. Apa nyalak? Kakek mu irami lho. Menang sih. Terima kasih wargaku sudah mengikuti sayembara perjodohan putriku. Dan yang menang saya ucapkan selamat, dan yang kalah introspeksi diri. Terima kasih. Mbok gedang mulih kok. Lali skenario ne, mulo diwaca. Pada akhirnya Joko Kendil mendapatkan Putri Wardana. Ora tak apa-apa, Mbok. Mereka hidup bahagia sedangkan Joko Pamungkase Gede. Ya ketoke penyanyi ne mesem-mesem ya. Mendapat Putri Wardani. Halo, Mbok. Sedangkan Krisna Mukti Radadi-dadi menyesali nasibnya karena menjadi orang yang sombong dan playboy. Tusuk ya. Aja banter-banter to, Lang. Sedangkan Joko Pamungkase Gede hubungannya tidak berlangsung lama. Karena Joko Pamungkase Gede tergoda dengan penampilan sombong nggih. Penyanyi kita mau dengan perempuan yang lain. Demikian drama Joko Kendil Mencari Cinta versi Satria Manunggal.